Niki monggo-monggo Sugeng Dalu katuran pinarak dumateng para penonton sedaya. Kesenian jaranan campur sari kang mijil saking desa Penarang tansah ngleluri kabudayan Jawi. Atur pambuka dumateng para sutresna Lestari kabudayan Jawi jaranan kutha budaya Reantu Obasuki yo budaya kesenian jaranan campur sari kang mijil saking desa Bangaran tansah ngleluri kabudayan Jawi keparengake atur pambuka dumateng para sutresna Lestari kabudayan Jawi jaranan kutha budaya Reantu Obasuki. Budaya kesenian jaranan campur sari kang mijil saking desa Bangaran tansah ngleluri kabudayan Jawi kepareng kawula atur pambuka dumateng para sutresna Lestari kabudayan Jawi jaranan kutha budaya Reantu Obasuki. Monggo-monggo sepindah malih katuran pinarak para dulur-dulur para kadang sutresna budaya. Sesarengan para Srikandi kutha budaya dalu punika. Sugeng dalu, sugeng pinarak ingkang sekesa yo. Ya. He. Oh, Mas Prayitno Germaka prajurit putri sing ati-ati yo.
geger kuda budaya he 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 ya la ta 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 la la dikepenake goyangane goyang kiri goyang kanan kuda budaya yuk ayo nduk GBC sesarengan kanca-kanca dulur-dulur benaran rada rene aja ngadah wae toleh samar disawang kancane aja dipikir yen lagi naksir aloke wong ora tombo yo aja yo lalamatan tasikan kanggo sujanan nuli kapitaka sing padha ndelok jumbuh ngarasamu sing lagi dulu yo mojo lalamate gangsam akhir Hit, ya. Jos. Ayo ger para Sri Kandi putri jangkep cacahing wonten sekawan lah bersama Sahara Audio opla yo op ha he la ha he chal yo ho a ye ho a ye ho a ha e ho a ha e yo ya he da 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 ha e Hei, ayo. Ya iki lho kuda budaya. Yeah.
ho a ho ya ye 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 ho ya lo ha o yo yo ho a lo Hot. H-O H-E Jos ayo dit dit goyang titik Jos lolo ye he ye ho hey ho a yo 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 ha e ho a yo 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 Jos bebarengan budaya sumangga dumateng para dulur-dulur katuran pinarak lan uga katuran amirsani ye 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 paripesane pelong pakel mbok aja mung kumudu seneng alok kurang baku munggu ing sesrewungan rang prayoga dumatine jarwana kalet saumpama luwih becik kuya rukun amung rasa anglia sesanggaan belum pakel ala-ala usih yo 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 ha ho yo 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 jos he ha yo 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 la lo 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 yo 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 yo
Yuk, yuk, yuk. Hae hae ya. Ah. Op. Hae. He. Op. Dah. Ha-oh. Goyang titik. Yo yo yo. Yo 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 yo. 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 Ayo. Ayo ger sing ati-ati. Budaya. Oh. Go. Hit. Just so. Hit. Yo. Hit off. Asik monggo kanca-kanca ingkang kateben rawuh matur sembah nuwun. Kawuhipun Mas Heru. Gentayangan yen awan doyan mangan. Tayangan yen awan doyan mangan mong klisi ana yen dalu tan bisa turu among tansah mikirake sliramu wis suwe pisah nembe saiki ketemu lake wong ayu nyedak aku dimen mari kangen waton sliramu sumanding. Ae hoa hoa ae ae hoa hoa ae ae hoa hoa ae ae hoa hoa
Prahara Audio. Hit. Sesarengan sambung wanci dalu. Monggo pinarak sesarengan kuda budaya. Ho-a, ha-e, ho-a, ha-e. Gas. Gas. Goyang titik. Gas. Up. Ya. Ho. Hot. Low. Ho. You. Yeah.
Yuk, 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 yuk.